Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al-muhaddits rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ilmi fitarin amin ya rabbal alamin. Kenapa? Karena idza nazala. Okay. Karena idza nazala manzilan. Karena idza nazala ngalahi wahyu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Karena ono idza nazala nalika temurun alaihi ngatasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa al-wahyu-wahyu takula mongko berat, takula mongko berat sapa Nabi lidalika maring mengkono-kono temurune wahyu. Lidhalika meremenu ainuzul atau temurune wahyu. Watahaddara lan meruntus atau bercucuran. Watahaddara lan meruntus atau bercucuran apa jabinuhu pilingane utawa keninge Nabi apa jabinuhu raine utawa pilingane utawa keninge Nabi apane arokon keringete kaanau kaya satemene Nabi iku jumanun mutiara kang putih iku jumanun mutiara kang putih waing kana senajan ana sapa Nabi iku filbardi ing dalam tingkah adem. Jadi Nabi iku nek ketika dituruni wahyu itu senajan napa dalam keadaan bagaimanapun wahyu itu kalau temurun nggon Nabi berat rasane. Dadi turune wahyu nang Nabi itu kondisinya merasa berat. Sawise berat terus keluarlah keringat yang ada di mukanya. Nang raine iki ana keringete, meruntus-meruntus keringat. Oh, no. Seakan-akan itu seperti mutiara. Rotobangan Zaid bin Thabit kana ono idza nazala nalika temurun ngalaihi ing atase Nabi opal wahyu-wahyu sudia sudia mongko diparingi sakit kepalane. Sudia aywa jauh si sudia mongko diparingi sakit sirae utawa kepalane.
sudi amangka diparingi sakit sirah sapa nabi. Terus napa niku? Pa. Napa? Fayulifu. Fayu'allifu. Fayu'allifu mongko menaruh sapa nabi. Fayu'allifu mongko menaruh sapa nabi ra'sahu ing kepalane nabi bil khinna'i kelawan inai atau pacar. Fayu alifu mongko menaruh delehake ya sapa nabi rok sau ing sirai nabi bil khinnai kelawan inai utawa pacar. Rot kuno ibuni senwa kuno em. Kana ono idana jalan aliko temurun bi kelawan nabi apa hamun susah. Apa hamun susah. Au gomun utawa prihatin. Au gomun utawa prihatin. Kala mongko ngendika sapa nabi ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghitsu. Ya hayu hidat kang sugeng urip. Ya koyumu hidat kang langgeng. Koyum ki berdiri dengan sendirinya. Birohmatika kanti rahmat panjenengan. Birohmatika kelawan rahmat panjenengan. Astaghitsu nyuwun tulung kula. Iki nek dong nabi susah utawa dong prihatin maca niki ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghitsu. Anak kowe padha wae dong kesusah apa prihatin tiba-tiba susah tiba-tiba prihatin. Aki apa aja meneng alamun aja. Ah maca niki. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghitsu. Ah mlane perlu dicatet ra keto ming bangsa sepele-sepele ngene iki. Sok apa iku jenenge sok nyandung. Oh. Ka ngene bini maksudin. Kana ana sapa nabi iku idana zalan nalika manggon sapa nabi. Nalika manggon sapa nabi mangzilan ing panggonan. Lam yartakhil mongko ora berangkat sapa nabi. Lam yartakhil mongko ora berangkat sapa nabi ora budal. Hatta yusolia hingga sholat sapa nabi fihi ing dalem mangzilan rok ngateni kelawan sunat rong rekangat. Rok ngateni kelawan sholat sunat rong rekangat. Nabi ketika arep manggon nang omah ora berangkat hingga sholat dua rakaat sholat sunat. Terus kapan arep pergi sak bisa-bisa ki sholat sunat dua rakaat apa nang langgar apa nang masjid. Hakop ngan anasin kana ono sama nabi iku idana dzoro nalika meresani sapa nabi wajahu ing gambare wajah nabi wajahu e surata wajhi ing
rupane utawa rupane wajah Nabi fil mir aja mar nek maratun wedok fil mir ati ing dalem kaca cermin krungu ora kemburi-mburi krungu nggih krungu mboten kulan krungu kana ana sapa nabi kuwi dana doro nalika meresane sapa nabi wajau ing pasuryane nek cara Jawa pasuryane nabi nalika meresani wajahe nabi filmir ati ing dalem kaca kaca pengilon kala mongko ngendika sapa nabi alhamdulillahilladzi sawwa khalqi fa'adalah wa karrama surata waji fasana pajalani minal muslimin alhamdulillah tes kabe puji ini dungan yang ngilo ngoco utes kabe puji kulilai kedua Allah ala dia Allah sawa kang nyampurna aki sopeladi sawa kang nyampurna aki sopeladi khalqi surat al-khalqi ing gambare titah ingsun surata khalqi khalqi surata khalqi fa'adalahu mongko mbagusake rupane utawa mbagusake dedek piadeki sapa Allah ing nabi fa'adalahu mongko mbagusake rupane utawa mbagusake dedek piadeki sapa Allah ing nabi maksudnya nek dong pas ngilo pas ngoco iki delok raine dhewe ya alhamdulillahilladzi sawwa khalqi fa'adalah wa karrama lan smulyake sapa Allah utawa ladzi wa karrama lan smulyake sapa Allah utawa ladzi surata wajhi ing gambare utawa rupane ngono ing rupane wajahku surata wajhi ing rupane wajahku fahassanaha mongko mbagusake sapa aladhi ing surata fahassanaha mongko mbagusake sapa aladhi ing surata waji waja alani lan dadake sapa aladhi ing ingsun waja alani lan dadake sapa Allah ing sapa aladhi ing ingsun minal muslimina saking golongane wong Islam. Wa ibnu sinangan anasin. Kana ono sapa nabi. Iku idana doro nalika meresani sapa nabi. Filmir ati ing dalam kaca cermin. Kala ngendika mongko ngendika sapa nabi. Kala mongko ngendika to ngucap sapa nabi alhamdulillahilladzi hassana khalqi wa khuluqi minni alhamdulillah tes kabeh puji iku lilai tetep kedua Allah alladzi Allah hassana kang bagusake sapa alladzi khalqi ing ciptaanku utawa titai ingsun khalqi ing kedadian ingsun cara Jawa kedadian khalqi ing kedadian ingsun wa khuluqi lan pakerti nek khuluq pakerti nek khalqi makhluk utawa titah khalqi ing titah ingsun wa khuluqi lan pakerti ingsun wazana
lan menghiasi mini saking ingsun apa ma barang sana kang ala apa ma min ghairi saking liyane ingsun wa idzak tahalana nika celaan wa idzak tahalana lika celaan sapa nabi ja'ala mongkon dadake sapa nabi fi ainin ing dalem saben-saben mripat setiap mata fi ainin ing dalem saben-saben mripat is naini ing rong ambalan seret-seret ngono nalika celakan kuwi wa wahidatan lan sepisan siji baina huma ing dalam antarane isnaini wakana lan ana sapa nabi iku dala bisa nalika nganggo utawa memake iku dala bisa nalika memake utawa nganggo sapa nabi nak laihi ing sandal lorone nabi badaa mongko ngawiti utawa ngelekasi sapa nabi badaa mongko ngawiti utawa mulai sapa nabi bil yumna kelawan sikil kang tengen nganggo sandal ke sikil tengen sik waida khola alana niku ngelepas sapa nabi waida khola alana niku ngelepas utawa nguculi sapa nabi khola amangka nguculi sapa nabi utawa ngelepas sapa nabi al yusra ing sikil kang kiwa utawa suku samparan ning nganggo tengene dhisik nek nyopot kiwane dhisik ngono aturan nganggo sandal cara agama ngono kuwi wa kana ana sapa nabi iku data khola nalika masuk sapa nabi al masjida ing masjid ada khola mongko nglebokake atau memasukkan sapa nabi rej lahu ing sukune utawa sikile nabi al yumna kang tengen nek mlebu masjid tengen sik wa kana lan ana sapa nabi iku yuhibu seneng sapa nabi atayamuna ing nganggo tangan tengen atayamuna ing nganggo tengen atau melakukan kerjaan nganggo tangan tengen atayamuna ing melakukan sesuatu atau melakukan kerjaan memakai tangan kanan atayamuna karepe niku fi kulli syai'in ing dalam saben-saben tingkah akhdan padha uga ngambil wato'an lan maringi nganggo tangan tengen main toba ngani penyambasin kana ana sapa nabi iku ida nadoro lan nalika mresani sapa nabi ilal baiti maring Ka'bah kala mongko ngendika sapa nabi Allahumma zid baitaka hadza tasyrifan wa ta'dhiman wa takriman wa biran wa mahaba hitungane nilai mresani Ka'bah Allahumma do Allah zid mugi nambahi panjenengan zid mugi nambahi panjenengan baitaka ing Ka'bah panjenengan hadaya iki Ka'bah
iki bed. Hada iku bed, bed kaya Ka'bah kuwi. Tasrifan tambahi ing mulyake wa ta'dzimalan ngegungake. Wa takriman lan tegese mulyake wa biron lan gawe bagus wa mahabatan lan gawe keagungan ejlalan wa adhimatan wa mahabatan lan keagungan hitungane namatke Ka'bah do meresani Ka'bahke Allah mazid petekane kana ana sapa nabi iku idana doro nalika meresani sapa nabi ilal hilali maring kawitane wengi ilal hilali hilal ke jenenge bal kawitane wengi ke jenenge hilal ilal hilali mak sing gampang ya tanggal nek cara Jawa asal jane manane ya hilal ki kawitane wengi ku jenenge hilal kawitane wengi sebulan kawitane wengi sebulan ku ya jenenge hilal ku kala mengko ngendika sapa nabi Allahumma ja'lu hilala yumnin Allahumma do Allah ij'alhu mugin dadosake panjenengan ing hilal hilala yumnin ing kawitane wengine berkah ai barokatin hilala yumnin ing kawitane wengi berkah warusdin lan kebagusan esolahin amantu iman sapa ingsun bilai kelawan anane Allah aladhi ya Allah kholakoka kang wis gawe kholako kang wis gawe sapa ladhi ing panjenengan fadalaka mongko wis bagusake rupa sapa Allah ing panjenengan tabarakallahu ahsanul khaliqin tabaraka mo berkah iko ya tabaraka mundak-mundak berkah sapa Allah tabaraka tambah-tambah kebagusane sapa Allah ahsanul khaliqina ing duwe bagus-bagus ya kang nitahake kabeh terus kana ana sapa nabi iku idha hajat nalika banget niupe iku idha hajat nalika banget niupe niup-niup apa rihun angin apa rihun angin istaqbalaha mongko madhep sapa nabi ing angin istaqbala mongko madhep sapa nabi ing angin biwajhi kelawan wajah nabi biwajhi kelawan wajah nabi wajatha aiku ada wajathalan lungguh atau duduk sapa nabi wajah salan duduk sapa nabi ala rubatai ing ngatasé dengkul lorone nabi duduk di atas lututnya ngono rubatai ing ngalarubati ngatasé dengkul lorone nabi wamada lan dawaake sapa nabi utawa ngulur yadai ing tangan lorone nabi wa qala ngendika sama nabi Allahumma inni as'aluka Allahumma du Allah ini saat temene ingsun iku as'aluka nyuwun ingsun ing panjenengan min khairi hadhir rihi saking bagusi ikilah angin
wa khairi malan bagusi barang ursilat kang diutus apa angin ursilat kang diutus apa angin bi kelawan ma wa a'udhu lanyuun pangreksa ingsun bika ing panjenengan ming syariha saking alane angin wa syari malan alane barang ursilat kang diutus opore bi kelawan ma Allahumma do Allah ij'alha mungkin dadosake panjenengan ing rih utawa angin Allahumma do Allah ij'alha mungkin dadosake panjenengan ing angin utawa rih dadekno rahmatan ing rahmah wala taj'alha lan ampun dadosake panjenengan ing angin rih wala taj'alha lan ampun dadosake panjenengan ing angin ngadaban ing siksa jangan kau jadikan siksa angin itu Allahumma ij'alha riyahan Allahumma do Allah ij'alha mungkin dadosake panjenengan ing rih riyahan ing pira-pira angin wala taj'alan ampun dadosake panjenengan ing angin rihan ing angin angin siji iki termasuk nek ana baral gedhe adungan iki pemenang yo ana puting beliung barang kae adungan iki ra njuk mari niki anggon intine anggon niku wa'udzu bika min syarri ma wa'udzu min syarriha wa min syarri ma ursilta ursilat bihi niku sekongkon niku napa Allahumma inna as'aluka niku nek dong ana angin gedhe apa sing membahayakan adungan iki ben ora bahaya kana ana sapa nabi iku dawako analiko menyetubui sapa nabi ae jamaah kana ana sapa nabi iku dawako analiko aja nalika tiba karepe wako jamaah menyetubui sapa nabi ba'dho ahli ing sebagian garwane nabi fakasila kasila yak salu kasalan fakasila mongko aras-arasen sapa nabi ayaku ma ing yento jumeneng sapa nabi doroba mongko ninggal sapa nabi ya tau ing astan nabi ngalha iti ngatasi tembok kang ana debune doropa mongko ninggal sapa nabi ae taroka dari kali faktir ma ya tau ing tangane nabi ngalha iti ngatasi tembok fatayam mama mongko tayamum sapa nabi maksudnya nek arep ngumpuli bojone arep kedua kali ini aku orang ana banyu ayo kuwi tayamum dan doroba ya tau ngal haid fatayam mama kana ana sapa nabi iku dawa jadalan nalika nemu sapa nabi arrajula ing wong lanang raqidan hale wong kang tiduran wong kang tiduran berbaring raqidan hale wong kang tiduran berbaring emutajian ngalawaji ngantasi wajah rajul
ngalanga jizi ngatasi lesa kang ora ana iku ngalanga jizi ngatasi bokonge rajul apa seon perkara kang kanggo nutupi apa seon perkara kang kanggo nutupi tulis ngono nek kowe ndak meni apa seon siwi-siwi dimarani apa seon perkara kang kanggo nutupi rokadohu edorpau rokado mongkong gugah sapa nabi ing rajul rokado mongkong gugah sapa nabi ing rajul birejli kelawan sikile nabi waqala ke sapa nabi iya utawi rokadohu iya utawi rokadohu iku abghadu rikdati iku abghadu rikdati benci-bencine tingkah abghadu rikdati benci-bencine tingkah ilallahi mari Allah hami mangan syarif suwet karena ana sapa nabi iku idawat da'a naliko pamitan sapa nggih naliko pamitan sapa nabi rajulan ing walanang akhoda mongko ngalap utawa nyekel sapa nabi biadi kelawan astane nabi utawa tangane nabi falaya da'aha mongkora ninggal sapa nabi ing yat falaya da'aha mongkora ninggal sapa nabi ing yat hatta yakuna hingga ana sapa rajul wong lanang huwa kang utai rajul iku ladi wong ya da'u kang ninggal sapa rajul ya da'u ing tangane nabi wa yaqulu lan ngendika sapa nabi astaudiullah dinaka astaudiu nitepake sapa ingsun astaudiu nitepake sapa ingsun Allaha ing Allah dinaka ing agama ira agama panjenengan wa amanata kalan amanah panjenengan kepercayaan wa amanata kalan kepercayaan untuk amanah panjenengan wa khatima amarika lan pira-pira pungkasane ngamare panjenengan kana ana sapa nabi iku idawa doa tawudi'a kana ana sapa nabi iku idawudi'a nalika wis diselehake idawudi'a dibina maf'ul kana ana sapa nabi iku idawudi'a bil bina'il maf'ul nalika diselake diletakkan opal mayitu mayit filah di ing dalam lahate utawa luangane mayit qala mongko ngendika sapa nabi bismillah wa billah wa bisabilillah bismillah iklan nyebut asmane Allah wa bilailan kelawan Allah wa fi sabilan kelawan talani Allah wa la milati rasulillah lan ing ngatasi agamane rasulillah sallallahu alaihi wasallam maksudnya nalika ngedunke mayit nang kuburan iki maca kuwi bismillah wa billah wa fi sabilillah wa la milati rasulillah utawa
bismillah ngalami lati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi kok nggih pernah-pernah. Iki mung carane iki nek ngedunke mayit nang luwangan adungane kok ngene iki. Bismillah wa billah wa fisabilillah wala milati Rasulillah utawa lawa bismillah wa ala milati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok dikir la ilaha illallah kok nek ora nek tuntunan ora nang ngono kuwi. Anane ya ki kaya ngene iki. Bismillah wa billah wa fisabilillah wa ala milati Rasulillah utawa bismillah wa ala milati Rasulillah sallallahu ana salam kok nang liyan. Ya. Sinanggon desa-desa niku sing ora ati ranjot ati teko dikir wae ini ya ora apa-apa. Kana ana sapa nabi ku dawu di a. Kana ana sapa nabi ku arhaman nasi luweh welas-welase menungsa. Bise bayani kelan pira-pira bocah cilik wal iyali lan keluarga. Kana ana apa aktsaru aymanihi. Luwih akeh pira-pira sumpah nabi. Ikula ora ayala afalu awala akulu ora ke orang lakoni utawa ora ngucap wa musarrif lan kulubi lan kang ngengokake ati memalingkan ati. Kana aktsaru aymani la wa musarrif bil qulub. Kana ana sapa nabi ku aktsaru duai oke-oke ngedungae nabi. Kana ana sapa nabi ku aktsaru duai oke-oke dungae nabi iku ya muqallibal qulub. Ya muqallibal qulubi dat kang bulak balik aki ati sabit mungkin netep pake penjenengan kolbi ing ati kula ngaladini kang atase taat penjenengan fakila mengko diaturke utawa dingendikake lamar nabi fidzalika ing dalem mengkon-kon aktsaru duai. Kala ngerti kau sahabat Nabi, innau lai sa'adamiyun, innau sa'atamne sya'an, iku lai sa'orano, sopadamiyun, bong sa'adam, illa wa kolbu, kejobo, iku atine, adami, bena usbu'aini ing dalam antarane driji loro. Jadi laisa rana sapa adamun illa wa qalbu bena usbu'ai min asabi laisa ke berapa drijine Allah. Paman sapane wong iku sakar sapa man akoma mengko netepake agama kang hak sapa man. Paman sapani wong iku sakar sapa man akoma mongko netepake agama hak sapa man. Waman sapani wong iku sakarep sapa man azago mongko menggoake sapa man. Wis menawan. Malah sare.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.